وجميع أمواتنا من جهة أبينا ومن جهة أمنا من الأسفل الأعلى من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات حسن آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وhusan sedaya arwah ingkang dipun cariai wonten menika musalla al-Ghifari ghafarallahu lana wa lahum bi barakati hadzal kitab wa bi sirril Fatihah. ثم إلى روحانية من حضر في هذا المجلس وجميع أهلهم khusus sedaya putra wayah kula panjenengan ingkang sami taksih thalabul ilmi imma dhateng pondok pesantren utawi sekolahan umum. Mugi-mugi kalian Allah dipun leresaken anggenipun ya thalabul ilmi, dipun futuh pikiranipun, ugi dipun paringi ilmu ingkang manfaat fid dini wa dunya wal akhirah. Ing tembe mugi-mugi dipun dadosaken lare ingkang sholih ugi sholihah. Keluarga kula panjenengan sedaya ingkang sami nandhang gerah, mugi-mugi kalian Allah enggal dipun angkat penyakitipun utawi dipun pilihaken takdir ingkang langkung sae menggah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus ila ruhi wa jasadi Bapak Suyani abahipun Mas Zainal Arifin utawi Mas Japin ingkang sami menika nandhang gerah. Mugi-mugi keluarga kula panjenengan sedaya tansah dipun reksa kalian Allah saking bilai zahir bilai batin, dipun dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ila yaumil qiyamah bi barakati hadzal kitab wa bi sirril Fatihah. Ilahi lastu lil firdausi ana wa la abwa anan narir jahimi fahabli waghfir dhunubi fa innaka ghafirudz dzambil azimi dhunubi mislu adadir rimali fahab li taubatan ya dzal jalali wa umrina isan fi kulli yaumin wa dhanbi zaidun kaifa timali ilahi abduka asih ataka muqirran bidzunubi wa qad daka fa in taghfir fa anta lidzaka alun wa in tatarud faman narju siwa
Gusti Allah kula sanes ahli suwarga nanging kula boten kiyat dateng neraka. Mugi Allah paring taubat dateng kula tuwin paring pangapura dosa kula kados pasir mugi Tuhan kersa nampi taubat kula umur kula saben dinten saya sudah dosa tambah ngantos awrat kula nyangga. Gusti Allah kawula Tuhan ingkang sowan nakoni dosa ugi nuwun dateng Tuhan estu Tuhan namung ingkang ani ngapura menawi nolak sinten maneh ingkang ngapura. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin. Wa yanbaghi faslun ay hadza faslun utawi iki ku fasal suci wa yanbaghi lan sayukza apa ayakuna yen to ana iku laka kedwene sira apa wirdun wiritan min qiraatil ilmi nyatane saking maca kitab kang isine ilmu an-nafi kang manfaati apa ilmu wa huwa utawi ilmu nafi iku alladzi ilmu yazidu kang nambahi apa alladzi fi ma'rifatika ing dalem pangerten sira bidzatillahi kelawan zati Allah wa aqwalihi lan bira-bira dawuhe Allah wa sifatihi lan sifat bira-bira sifate Allah
wa afngalihi lan pira-pira kersane Allah, wa alaihi lan pira-pira nikmate Allah, wa ta'rifu lan weruh sira bi kelawan ngulumun nafi ma ing perkara utawa bi kelawan allazi nggih kenging ma ing perkara amaroka kang wis perintah sapa Allah ing sira bihi kelawan ma min taatihi bayane saking taat maring Allah, wa naha kalam nyegah sapa Allah ing sira nganhu anda saking ma mim maksiyatihi nyatane saking duraka ing Allah, wa yurisuka lan marisake apa ilmu nafi ing sira zuhdan ing gething fid dunya ing dalem ngurusi dunya, warahubatan lan demen fil akhirati ing dalem urusan akhirat, wa yubassiruka lan meruhake apa ilmu nafi ing sira biuyu binafsika kelawan pira-pira cacate awak sira, wa afati a'malika lan pira-pira panca boyone pira-pira ngamal sira, wa makayiti aduwika lan pira-pira sandupayane musuh sira. Wa hadzal ilmu utawi iki ilmu sa'iku sabitun kang tetep bil kitabi ing dalem Al-Qur'an was sunnati lan hadis, wa kutubil a'immati lan pira-pira kitabe pira-pira imam, wa qad jama'ahu lan teman-teman wis ngumpulake ing ilmu nafi sapa al-imamu Imam Al-Ghazali yaiku Imam Ghazali fi kutubihi ing dalem pira-pira kitabe Al-Ghazali al-azimatil qadri kang agung pangkate, al-kabirati tur kang gedhe-gedhe, al-khatirati tur kang agung-agung. Ngoten niku wau mungguhe sinten ngindaman ing dalem mungguhe wong lahu kang iku tetep keduwene man basiratun utawi peningale ati fitini ing dalem urusan agama, warusukhun lan ngoyot fil ilmi ing dalem ngilmune, wa kamalun lan sampurna fil yakini ing dalem keyakinane, fawadzib mongko langgengna sira ngala mutalaatiha ing atase oleh ningali utawa matlaah utawa maca ing kutubul azimah ing kanat lamun ana iku laka kedune sira apa himmatun sejo fi sulukit tariqi ing dalem nambah dalane wusul maring Allah, warahubatun lan demen fil wusuli ing dalem tumeka ila marati bitahqiqi maring pira-pira tingkatan nyatakake ilmu, wa qadin faradat lan teman-teman wis ngijeni waqadin faradat lan teman-teman ngijeni apa kutubu pira-pira kitab Al-Ghazali yaitu kang bangsa karangane Imam Ghazali mimbaini kutubil muhaqqiqina saking antarane pira-pira kitabe pira-pira ahli tahqiq minas sufiyati nyatane kang bangsa ulama ahli tasawuf bil jam'i kelawan oleh ngumpulake wa tahriri lan oleh nenteni ngunsep utawa nyusun naskahe, wa husulit taksiri lan ing dalem lan kelawan oleh hasil aweh labet al kasiri kang akeh apa taksir
fi zamani ing dalam iki zaman al qasiri kang cendha wa alaika bil iksari ilaha huna wallahu a'lam. Salajengipun pasal niki dipun dawahaken kalian Habib Abdullah Alawi Al-Haddad. Wa yambagi ayyakuna laka wirdun min qiraatil ilmi an-nafi. Nek kalau pengenane bahas qiraatil kitab wal hadis maca yo iso duwe wiritan maca Quran, iso duwe wiritan bangsa salat wengi, iso duweni wiritan bangsa nglakoni salat sunnah, iso sing salajengene iki iso duwe wiritan maca kitab sing nang kono bangsa nerangne ilmu-ilmu sing manfaat. Lah ilmu sing manfaat niku napa? Ilmu manfaat sing didhawuhaken kalian Habib Abdullah Alawi Al-Haddad niku adalah wa huwa alladzi yazidu fi ma'rifatika bi dzatillahi wa aqwalihi wa sifatihi wa af'alihi wa alaihi, yaitu ilmu-ilmu yang bisa menambah pengertian kita tentang zat Allah dan tentang dawuh-dawuh Allah, juga sifat-sifatnya Allah, juga apa saja yang dikehendaki Allah. Af'alihi niku maknane lampane Allah, wa alaihi dan nikmat-nikmat Allah. Niki sing diarani ilmu sing manfaat. Mungkin kula panjenengan sedaya ketika menerjemahkan atau menafsiri ilmu manfaat yaiku ilmu sing cocok karo apa sing digoleki mbiyen ya prakteke ya pas. Paling kuwi gambaran kula panjenengan sedaya ketika ngartekne ilmu manfaat adalah ketika sekolah STM akhirnya ya dadi jurusan bangunan, dadi tukang. Niki seolah-olah ilmu manfaat niku. Nah, ketika sekolah jurusan otomotif akhirnya gadol lokomotif. Ketika sekolah jurusan agama akhirnya jadi mudhin. Padahal biyen jurusan fisika. Niki berarti ilmu mboten manfaat monggo kula panjenengan sedaya. Dadi kiai lah gawanan. Dadi biologi ya dadi kiai. Raketan kiai kumatan. Nah, utang kuwi. Sok dadi kiai, sok dadi wong jazab. Nah, jazab sing mak jeduk, ora majeduk. Mak jeduk ketatap. Kita mungkin menggambarkan ilmu yang manfaat itu seperti itu. Tapi beda lagi ketika ilmu manfaat adalah beda lagi ketika hal itu yang mendefinisikan Habib Abdullah Alawi Al-Haddad tentang Risalatul Muawadah adalah di mana ilmu yang bisa menambah pengetahuan kita kepada zatnya Allah. Lagi klerune ketika memaknai yang menambah pengetahuan kita kepada zatnya Allah, itu kita pasti berorientasi kita semakin mendapat ilmu, semakin tahu zatnya Allah. Niku keliru malah. Semakin mengetahui betapa zatnya Allah itu tidak sama sekali kita bisa mencapai pengetahuan kepada itu. Yang selama ini kita seolah-olah gambar Gusti Allah ini gambare mboten pas kabeh. Makrifat zatullah niku tidak makrifat yang semakin tahu zatnya Allah, tidak. Tapi semakin pasrah pikirannya awake dhewe tentang zatnya Allah karena tidak sama sekali pikiran kita kuat untuk mencapai pada
taraf itu. Para nabi mawon mboten enten sing kuat. Napa meneh? Para tapi ae dhewe mbuh wis teko ngendi? Ae dhewe tabiin apa wong taklidin. Lek tabiin sing bangsa manut ngerti hukum. Lah dhewe taklid ya ora. Kadang ya taklid ora kok ngene dawuh ulama, taklid ngene Google. Taklid ngene dawuh kancane. Ora kok taklid ngene kitab ora. Sehingga kita itu kadang-kadang sok prematur tentang pengetahuan. Seolah-olah semua yang baik itu bisa kita cerna. Contohnya lo panjenengan sedaya ketika ngomongnya orang yang sekarang itu gembor-gembornya kembali kepada Quran hadis. Bener banget nih Bu. Ning yo seliramu wae sing kembali kepada Quran hadis. Karena kita itu orang-orang yang tidak pernah lari dari Quran hadis. Sehingga kita itu saking wedine karo Quran hadis lek maknane kleru, awake dhewe nderek dawuhe ulama. Nah mereka kan kalau bisa orisinil ijtihad kita. Jadi menganggap bahwa ulama-ulama yang ahli ijtihad di dalam menggali perkara hukum itu seolah-olah mereka itu semua sama manusianya. Kalau mengenane mbok pilih sebagian kula panjenengan sedaya kathah ingkang ngaos malem tentang bab mujtahid. Mujtahid itu sendiri ternyata kan terbagi menjadi banyak sekali derajatnya. Sekali berpanjenenganipun Mbah Imam Syafi'i itu adalah mujtahid mustaqil. Beliau ulama yang mampu menggali Quran hukum dengan caranya sendiri. Maksudnya nopo? Dengan ketajaman akalnya. Tapi akal yang tengah kau al-uqulis salimah, zawil uqulis salimah. Beliau adalah orang-orang yang wis ora nyawang kepentingan dunia. Engko aku lek ijtihad ngene terus piye, ijtihad ngene piye. Apa membahayakan diriku apa enggak berpikir sama sekali. Lek kula panjenengan sedaya kan lek ditakoni hukumno mergo rodok sregep ngaji akhirnya karo kancane dicedheki. Kang ngene hukume piye? Ya sik kok ditelok. Aku kok bagi ora. Lek kok bagi ya tak golekne halale. Carane. Nggih. Tambah kiai-kiai sing sing wayah omahe butuh cendela, butuh lawang apik, selot. Ini dasar sing. Utawa langsung nek halal kanggo seliramu. Ning yo lali aku golek hukum halal ya angel. Dan sekali berimam Syafi'i itu adalah beliau ulama yang mampu menggali dengan hukum-hukum Quran, hukum-hukum dari Quran hadis dengan merumuskan usul fikihnya sekalian. Salah pun di bawahnya mujtahid ghair mustaqil, yaitu ulama-ulama yang bisa menggali hukum tapi tanpa bisa tanpa bisa membuat rumusan sendiri. Salah pun sak ngandhape malih niku mujtahid supaya orang yang mampu menilai bahwasanya dawe niki pas. Beliau tidak pernah menggali hukum sendiri dari Quran hadis. Niki tingkatane Mbah Ghazali. Beliau Mbah Ghazali mboten saged nentokne hukum dhewe awake dhewe niki sing kewedel malah sandure Imam Ghazali ya kadang-kadang. Contohnya sing sandure Imam Ghazali niku enten. Contohnya ditakoni, nyapa Kang ra ngaji? Aku cik ndek kewajiban liya apa golek nafkah. Lha niki kan mujtahid ya termasuk.
Ikhtiar dhewe. Padahal sing nang omahe urung tek ngono lek muni alasane kan golek nafkah yo ibadah. Kecuali lek sing nang omahe wis renek sing ditempur niku baru jenengan hukumnya wajib tolabul halal ataupun tolabul rizki daripada tolabul ilmi. Sehingga dengan bangganya kita itu kadang-kadang gaya alasan karepe ono sing ilmiah. Tapi dilalahi ketemu wong-wong sing rada sinau diguyu malah. Ya Allah. Jane alasane yo syar'i jane. Syar'i tenan alasan niku. Yo bener ya. Ning adune sayange ora pas. Sunah musuh wajib. Sunah sing dinane, wajib sing dilirwakne. Ngono niku lho ya wis bangga. Istiate dhewe masalah. Lek iki ora tak gawe dhewe sapa sing gelem gawe ijtihadku. Lha ngene ngoten. Hebat kula panjenengan sedaya niki. Salajengipun ma'rifat bidzatillah niku. Jadi ma'rifat bidzatillah niku bukannya justru kita semakin tahu zatnya Allah, tapi kita semakin takut untuk berpikir tentang zatnya Allah niku sing pas. Ora kok malah salat suwi golek ilmu manunggaling kawula Gusti. Golek ilmu kasampurnan. Sehingga bapake ninggal diomong kancane, bapakmu sajane urung sampurna roe. Tapi ya carane, iki kudu golek minyak iki ben sampurna. Ini ruwet. Salajengipun. Kanten apa kula panjenengan sedaya akhirnya akan tahu tafakkaru fi dzatil fi khalqillah wala tafakkaru fi dzatillah. Jadi aneh. Kemakrifatan terhadap zatnya Allah itu adalah di mana di situ seseorang itu justru semakin mengerti bahwasanya kita semakin takut untuk berbicara tentang zatnya Allah. Itu makrifat zatullah malah. Bukannya orang-orang yang terus mengejar bagaimana ngentok Gusti Allah ngene. Niki malah nyamari. Waqwalihi lan dawuh-dawuh Allah. Ilmu nafik niku adalah ilmu yang menambah kita mengetahui apa-apa yang disukai oleh Allah, apa-apa yang disenangi oleh Allah dan apa-apa yang dibenci oleh Allah, walaupun perkara itu tidak sampai pada taraf haram dan taraf wajib. Contohnya apa? Apa yang disukai oleh Allah? Ketika melihat dawuh-dawuh Allah, melihat keterangan larangan-larangan Allah. Kadang-kadang larangan di situ itu larangan yang sifatnya itu sebenarnya bukan hal yang di situ sampai jatuh pada perkara haram. Ataupun perkara yang dicintai oleh Allah itu tidak pasti perkara-perkara yang wajib. Lek wajib ini ku wajar. Karena apa? Awake dhewe wedi karo neraka karo pengen swarga wajar. Ning ketahuilah bahwasanya Allah itu sering dawuh bahwasanya Allah itu mencintai pada hambanya yang mendekat kepadanya dengan jalan melakukan sunnah-sunnahnya setelah sempurnanya perkara-perkara yang wajib. Sing mburi niki kudu ditambahi. Lek ra ngono ketonan rasualan biasa. Penggayane sholat id tapi sholat 5 waktu ora tahu. Penggayane wiritan tapi salat ora tahu. Nah ini ruwet nih. Salajengipun wa afnalihi dan apa yang dilakukan oleh Allah mengenai kebijakan-kebijakan Allah ataupun perkara-perkara yang diciptakan oleh Allah. Contohnya adanya kula panjenengan ditibani kaya zaman-zaman kala wingi sing muga-muga sakniki wis sirep tentang suatu wabah.
suatu wabah itu ketika kita nggak ngerti kuwi wabah apa dudu niki nyamari ya anak ngitung-ngitung kadang iso suudzon nang padha makhluke suudzon nang menungso tanpa introspeksi bahwasanya ternyata sing disuudzoni kuwi ya dalam rangka orang-orang yang tidak mampu ataupun juga tidak melakukan seperti itu juga tidak mampu andaikan mengatasi hal seperti itu. Awake dhewe niku kadang-kadang kepinteran. Jadi perkara yang musibah, perkara sing sebenarnya memang musibah. Loh, jenengan kok ngertos niku musibah. Contohnya kita ora angel-angel. Monggo kita pelajari ulama-ulama sepuh niku pripun ketika ada gejolak seperti itu. Ojo kok ide berpikir dhewe terus golek napa? Pemikiran terobosan pemikiran dhewe. Awake dhewe kadang-kadang kan rumoso sebagai orang-orang yang juga berkapasitas sebagai pemikir. Sering. Padahal apa yang kita lakukan ini justru kadang-kadang tidak menambah ketentraman kepada orang lain, tapi menambah kegalauan dan nggare wong bingung. Ulama sepuh nyantai. Contohnya ngeten, ketika pemerintah melarang adanya kumpulan massal, maka kita contohnya jamaah Jumatan, walaupun pemerintah melarang itu, kita terus berangkat. Andai kan di sana ternyata kalau memang ada hadangan didang-dangi, nah itulah baru larangan yang memang konkret, sebuah larangan ya wis mundur. Ngoten mawon lho angel. Ngoten mawon lho rasa angel-angel. Nek ngerti konsep Darus Shalah, Darul Jum'ah. Ae dhewe iki ora dadi wong mengkekok, ora seolah-olah dadi wong-wong sing paling syariat. Ketika jamaah dilarang di masjid dimanapun, wong-wong sing ora tau jamaah ngomong bagaimana sholat jamaah kok dilarang, padahal zaman ora dilarang ya ora tau jamaah. Sing kulino jamaah ya biasa, nyantai bakal budal jamaah. Padahal nang kono ya ora diubiak. Ya tetep sing jamaah bakal jamaah, nyantai tetep nglakoni. Kayak ternyata pemerintah sendiri itu juga tidak se ekstrim itu. Ini salah satu contoh mawon. Mboten kok itu sebuah wujud konkret, hanya sebuah itu saja. Gambaran saja lah. Di mana kita bisa menyikapi sebuah kejadian yang dibuat oleh